penting pengen apa baik keturutan. Perjaka baik.
ada harta, cinta ni ade kakangku sepenuh jiwa. Terima kasih.
wong beli duwe, sing penting iman dan sayang ho. Sing paling benci wong lanang doyan mamaku, sing penting aja diwayu. Sepisan ku pengalaman lakoni urip wayuan, segala gala beli kewaya giliran. Bagian diwayu sing penting lompat ke sedan. Geduhung tinemung guri demeni wong duwe rapi, akibat cinta materi saban dina lagi frustasi. Arepan supir, arep dalang tarling, arep mamaku, sing penting aja diwayu. Wayu sing penting numpak sedan. Kedurung tinemung guri demeni wong duwe rabi, akibat cinta materi saban dina lara ati. Omong mengkon sekian lagi frustasi. Mamaku, sing penting aja diwayu. Terima kasih.
Kepika tresna.